Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten saindenging Pentolon Swantara. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hedi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken waosan crita cekak anggitanipun J.F.E. Huri kanthi ira-iraan Darsini. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Nalika arep mangkat mau sing wadon wis elek-elek merga sewengi watuke rada ngikil, ambekane sesek kathik ketambahan sumer pisan. Lah sewengi ngikil ngono mbok ra usah mangkat to Kang. Idin masa pasinder ora bakal ngidini. Pamenggake sing wedok. Lah Rastri wingi rewel jare sepatune amo. Jawabe sing lanang karo nyingklak sepeda. Nek kirane ra kuat pamit lho Kang. Ya, budal lho. Ya, sing hati-hati. Sing wadon mung nyawang nganti sing lanang ora katon menggok dalan ngarepan. Sapungkure sing lanang atine melang-melang kuwatir yen ana apa-apa ing alas. Pancen Rastri anake wadon siji-sijine kang lagi kelas 2 SD wingi rada rewel merga sepatune wis jebol. Disemayani ora kena, bocah semono njaluk apa-apa ngertine mung ana. Dheweke bali mlebu omah, mepe umbah-umbahan sing mau durung kober dipepe, kaselak nguntapake bojone. Mlebu omah ringkes-ringkes alat dapur sing mentos dienggo sarapan anak lan bojone. Awan iki dikon ngrewangi tanggane sing arep ewuh mantu. Bubar ngancing lawang, dheweke langsung menyang omahe tanggane sing mung let sawetara surup. Tanggane mau telung dina maneh arep ewuh mantu. Urip ing padisan pinggir alas, guyub rukune tetanggan isih kenthel banget. Yen ana tangga sing duwe gawe, kiwa tengene kemput padha rewang tanpa disuruhi lan uga ora diopahi. Budaya gotong royong kang isih murni ing padésan. Darsini wis melu ibut ing panggonane kang bakal duwe gawe. Nyandak iko nyandak iki endi sing perlu digarap. Wong duwe gawe sing duwe omah wis ora usah perintah, wis pasrah kepriye anggone garap. Padatane yen sing duwe omah kaken ngomong, sing rewang gelo banjur anggone mergawe ora ikhlas, sok malah sak kepenake. Beda yen duwe omah wis masrahake menyang sing rewang ora kokehen gunem. Nedeng ramene nggarap gawean watara jam 11-an, anake Lek Mardi sing omahe adu gedhek teka menyang omahe tangga kang arep duwe gawe. Karo kupuh mlayu goleki Darsini. Yudar wonten? Pitakone anake Lek Mardi menyang salah sijine wong lanang kang lagi pusus-pusus. Kae lho, ana pawon, ana apa? Sing ditakoni ora mangsuli, ngingeti arahe lawang pawon. Yudar kon mulih. Lek pamin lara. Kandhane bareng ngerti Darsini metu saka pawon karo ngindit tenggok. Darsini njenggirat kaget, gawane disilahake tanpa pamit sapa-sapa. Darsini mlayu mulih
ditutake anake Lek Mardi. Sing lanang isih lungguh kursi dawa ing emper, ambekane menggeh-menggeh banjur kasusul watuk. Kang Pamin, pambengoke bareng cedhak karo nyekel tangane bojone. Ora apa-apa, aja kupuh, wangsulane sing lanang. Darsini buka lawang, sing lanang dituntun mlebu omah. Iki mah wis suwe. Durung, aku diterno Parno, sepedae tak tinggal ana TPK. Engko arep digawake sikam. Mau dheweke budal gonceng Parno. Lah Pak Sinder ngerti ora? Parno takon kondo, iki mau lagi tindak kantor KPH. Pamin bali watuk-watuk. Darsini melayu menyang mburi, bali nggawa banyu putih ing gelas. Ambenen Kang. Sing lanang nampani gelas banjur diombe. Periksa nyang puskesmas ya, mumpung isih yamene. Ora usah, mengko wae priksa nyang daleme Pak Budi yen wis kondur. Ora apa-apa, aja kuwatir, jawabe sing lanang. Pak Budimono Mantri Kesehatan tonggo manggon sa RT, dadi sak wayah-wayah priksa dilayani, apa maneh nunggal warga RT. Yen mantri liyane utawa dokter kudu ngenteni jam 5 sore jam buka praktek. Nggo leren ana kamar Kang, tak gawene teh anget. Kowe ora bali rewang? Ora, wis akeh wong. Sidane jam 3 dipriksane nyang Pak Mantri Budi. Bubar priksa, Pak Mantri karo nyepake obat. Pripun Pak? Pitakone Darsini. Becike priksa menyang puskesmas, mengko saka kono rak dirujuk menyang rumah sakit. Opname Pak, menapa mboten cekap jenengan kemawon-mawon obat jalan? Obat iki mung sawentara, aja ngremehake penyakit. Yen aku bisa nangani, lah apa aku nyaranake menyang puskesmas. Mengko pemeriksaane lan pengobatane ana kono rak luwih intensif. Darsini ora mangsuli, atine temlawung lan nelongso krungu tembung opname. Merga bayangne yen wong opname iku mesti butuh duit ora sethithik. Banjur duit saka ngendi? Bojone mergawe ana TPK ya durung dines. Kula berobat wonten griya mawon Pak Mantri. Mpun to, waras mboten waras ton jenengan kemawon. Kandhane Pamin menyang Pak Budi. Mboten napa-napa Mas, niki sepados enggal saged dipun tangani dokter. Rampung bayar, Pamin karo bojone pamit bali. Atine melang-melang yen kudu menyang puskesmas, banjur dirujuk menyang rumah sakit sak perlu opname. Menyango puskesmas ya kudu sesuk-esuk, kamangka duit durung nyekel blas. Tekan ngomah Darsini njupukake banyu putih kanggo ngombe obat. Sing lanang bali watuk-watuk. Sarane Pak Budi kudu dienut Kang, sesuk-esuk menyang puskesmas. Lah duit ora nyekel, bayarane isih seminggu maneh. Kang, saupama piye? Saupama nyuwun tulung Pak Sinder piye? Aku iki sungkan to. Ya bener, pangrengkuwe Pak Sinder menyang para blandong ki apik. Apa maneh marang awake dhewe. Panjenengane sering mrene, sering ngejak aku utawa ngutus nandangi gawean ana daleme. Aku kuwatir karo ngendikane Pak Budi mau. Pak Budi mau rak kondo to, luwih cepet nyang puskesmas, luwih becik ben ngerti kahanan penyakit sampean. Pak Budi ora wani peleko kepriye penyakite sampean sak bendere. Ya yen karepmu ngono ya
ora apa kandha kahananku. Sidane Darsini sore iku melayu menyang Pak Sinder karepe nyuwun pambiyantu kanggo pengobatane bojone. Tekan omah dinas Sinderan, kebeneran Pak Sinder lagi ana ngarepan nyawang perkutut kang isih digantang. Nuwun sewu Pak Sinder. Oh kowe Dar, saka ngendi? Saking griya Pak, badhe sowan. Ayo kono mlebu piye kahanane bojomu? Parno mau kondo jare lara. Pitakone Pak Sinder karo ngajak Darsini mlebu, sing diajak ngetutake mlebu omah. Ayo lungguh piye-piye? Pitakone Pak Sinder grapyak lan sumanak. Kang Pamin, sakitipun radi merkaos Pak. Lah terus wis priksa? Sampun, kalau siang dateng Pak Mantri Budi. Banjur? Lah inggih menika Pak, sowan kula mriki menika. Kandhane glogap glagep. Sarehna atimu kandha sing cetha. Jawabe Pak Sinder karo mandeng Darsini sing disawang katon kecipuan ndingkluk rumangsa panyawange Sinder bojone ngandhut makna. Anu, kalau wau dawuhipun Pak Mantri Budi dipun saranaken kedah dhateng puskesmas. Saranipun dipun rujuk dhateng griya sakit kangge ngamar. Lah yen sarane ngono, larani bojomu rak ya tenanan. Inggih, menika wau watukipun ngikil, ambekanipun menggeh-menggeh. Kalau wau lutak katutan rah Pak. Oh, lah yen ngono ya kudu apa iku? Lah inggih menika Pak, mbok pilih Pak Sinder kepareng Kang Min badhe nyuwun bon rumiyin. Piye ya? Tumanggape Pak Sinder karo mantuk-mantuk mesem banjur sambunge. Ya bisa wae upama ora bon kanggo gawean ya ora apa-apa. Kersanipun Darsini dengenge rumangsa bakal ana dewa tetulung. Atine Darsini nicil ayem Pak Sinder bakal arep aweh bantuan. Upama kandhane Pak Sinder mesem karo mandeng Darsini, atine Darsini ngedap nampa sorot mripate Sinder iku. Kados pundi Pak? Tak bantu lan ora tak pitung bon ngono. Lajeng ning kowe ya kudu ngerti maksudipun Pak Sinder. Anu, yen sore iki awakmu tak jak metu dhisik piye? Medal dateng pundi? Masa awakmu ora ngerti sing tak maksud? Kados pundi Pak? Kowe tak bantu pengobatane bojomu, tak tanggunge. Ning sore iki lalekno dhisik larane bojomu, tak jak menyang kutha. Sapandurat praupane Darsini dadi mbrabak, ora ngira yen atine Sinder mau mentala kandha mangkono ing tengahe anak buah nandang kasangsayan. Pikirane Darsini banjur nglayang gawe dudutan. Pantes Sinder mau kerep tilik menyang omahe kanthi pawadan rupa-rupa sing jare bubar mubeng alas goleki parmen bojone supaya menyang Sinderan yen kalane prei kon nggarap apa to apa tibake ngendem karep. Piye mengko kabeh kabutuhan kanggo pengobatane bojomu tak tanggungi? Kandhane Sinder setengah desek. Anu Pak, manah kula kok mboten sekeca sanget. Kula nyuwun pamit riyin, mangke gek Kang Pamin wonten napa to napa. Lah, kebutuhanmu mau piye? Inggih, gampil kula pamit rumiyin. Yen iya, saiki ora bisa, sesuk ya ora apa-apa.
kandhane Sinder sing ora nyandak samudanane Darsini. Kamangka ucape Darsini mangkono iku bedheke anggone nyingkiri lan nulak karepe Sinder sing ora genah mau. Darsini semperet melayu karo ngempet ubaling luh. Ora ngira yen niate apik mau dicecamah karo Sinder TPK ing dalan kang gumawang mung bojone sing ana paturon kaya rungon-rungonen watuke kang ikil. Banjur ganti kumlebat wewayangane Sinder TPK sing mesam-mesem kaya ora ngrasakake panandange liyan. Mosok kowe ora ngerti karepku? Rembuke Sinder TPK mau kaya bali sumriwing ing kupinge. Ngarepake magrib tekan ngomah, ing latar wis keprungu watuke bojone. Dheweke enggal-enggal marani bojone karo ngempet priye ati. Piye, Dik, Pak Sinder? Anu, iki mau Pak Sinder lagi metu. Jawab Darsini kecipuan, nyidem apa kang nembe dialami. Ora entuk gawe. Lah ya ora, wong ora ketemu. Lah jari tindak endi? Jare Pak Trima tindak kutha ngono ki. Ya wis lah. Anggone omongan kandhek kasusul sing lanang watuk. Suwengi Darsini ora bisa turu, kahanane bojone esuk iku katon saya nemen. Pikirane campuh perang batin ing ati lan pikirane antarane ajining diri lan keselamatane bojone. Bojone kudu waras, kudu entuk pitulungan tanpa ngorbanake ajining diri. Nanging kanggo kuwarasane bojone kudu duwe duit, tanpa duit tangi lamun lorone bisa ketulungan. Perang batin ing atine Darsini, pilihan sing angel diujuti antarane keselamatane bojone apa kasucenane sing kudu ditindakake. Kanggo nyelametake nyawane bojone, dheweke kudu ngorbanake kasucene, kudu ngorbanake ajining diri. Nanging yen dheweke ngebotake kasucene, tangi lamun bojone bisa dirawat. Ing tengah-tengahe watuk sing lanang kandha ora nyoba sowan Pak Sinder maneh. Krungu tembunge sing lanang, atine kaya didodhok, dadane krasa sesek, swara batine, apa aku kudu kandha apa anane ngenani karepe Pak Sinder? Apa aku kudu nglanggati karepe Pak Sinder kanggo kuwarsane Kang Pamin? Apa tegese kasucen yen pancen kanggo nyelametake nyawa Kang Pamin kudu waras? Yen ngono tak tinggal dhisik ya Kang. Muga-muga Pak Sinder durung tindak. Iya, usahana nganti ketemu. Sapa ngerti Pak Sinder kersa paring pitulungan. Jam 09.00 Darsini wis tekan Sinderan kanthi penganggo kang ora kaya padatane. Dina iku dheweke kepeksa macak. Piye Kang Pamin yu? Pitakone Yasdi, kancane Pamin ngerti tekane Darsini. Pak Sinder ana? Darsini ora jawab pitakone Yasdi, ning malah genti takon. Ana, langsung wae mlebu. Darsini mlebu kantor Sinderan. Sawise nothok lawang, sawetara Pak Sinder lan Darsini sak petemon. Watara seprapat jam sak petemon, wong loro metu bareng. Pak Sinder kandha karo wong-wong ing TPK. Tak tinggal nilai Pamin dhisik ya, jare bojone lorone kok tenanan. Oh, nggih Pak, nggih. Mobil Avanza metalik kang disetiri Sinder lan ing sisihe penumpang wadon ninggalake pelataran Sinderan TPK. Ngeblas ning ora menyang omahe Pamin kaya sing dikandhakake Pak Sinder mau. Lagune mobil menyang arah kutha. Watara 4 jam Darsini anggone ninggalake omahe. Mulihe diterake Sinder
Darsini ana jero mobil ora nyuwara, pikirane ngrambyang ngelingi lelakon kang bar katindakake. Banjur pikirane kumleyang mulih gumawang bojone kang ora duwe daya. Rasa getun nelongso dosa campur dadi siji. Beda karo sinder TPK ing sandinge kang rumangsa antuk kemareman. Ora krasa lakune mobil wis mlebu dalan tumuju omahe, nanging kaya apa kagete Darsini bareng tekan cedhak omahe katon akeh wong lanang wadon padha mlayu-mlayu tumuju omahe. Tekan latar Darsini ora sronto buka lawang mobil mudhun terus mlayu mlebu omah. Ing jero omah wis kemrubut tangga teparone. Dheweke miyaki wong-wong mau karo bengok, "Kang Pamin." Karepe arep nubruk bojone nanging durung nganti tekan sembujunge sing lanang Darsini wis ambruk semaput dadi oyong-oyongan. Cotho.